Iki jane umpane ya wis cacing lho bola lho. Umpan iki cacing. Lho, iki cacing umpane. Iki kok orene sing gelem mangan iki nyapo? Oke, bola lek delok videoku sarane nganggo resolusi sing 480 ke atas ya, dan luwih bening. Nek sak sore 480 ya ngono kuwi elek. Kurang jernih. Regane pengeditane kurang. Oke, bolos, sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi ya, masih bersama channel Muda Dekil. Jangan lupa ya bolos, di like, komen, di subscribe channel Muda Dekil supaya saya bisa membuat video-video selanjutnya, semakin giat membuat video. Hari ini aku sedang mancing bersama teman-temanku, mancing ikan di kali, gak di kolam bolo. Iki coblok sik prai, ploke coblok prai bolo. Iki aku sik mancing lokasine kono. Sik ning kali gede mancing. Iki boncos bolo ora oleh. Las nggo tegek ning mancing bola kuwi. Koncoku kayak ngesor. Ndi kae? Kayak koncoku kayak. Oke, bolo aja lali ya, di subscribe channel Muda Dekil. So lek wis cover konten cobloke tak anu apa nih, tak gawe konten coblok. Nah iki sik mancing bolo, golek hiburan. Urung oleh bolo, biyak mbek eke wedhuse iki berarti wis wengi. Mancinge urung oleh. Tegeke apik bolo pring ngene. Go kampule ya kayu. Kok ngendi lho, Mas? Mancing sira katutan yo. Kon iki lho, kampule ya kayu iki lek iki. Yo iki bature anu iki mancing. Bola lek ning desaku suasanane. Kaline Ciwut kiwa tengen Gampeng. Kane lek turut kali anu ke bahaya, padha sing ati-ati. Kone sik cah cilik pelajar sing ati-ati lek arep yang kali gede, arep ciblon sing arep mancing, pengingen kanggo wong tuwa-tuwane ya. Regane yo kaline kok ini. Ya ora ning kene kaline sing ngene akeh tunggale. Nggone sampeane paling ya mungkin kaline padha ae. Mengkane lek anake yang kali yang kalen gede ora usah diolehi. Njagan lek enek banjir, eneng apa jenenge? Keplesene jegur gedung ya oekna terusan. Ngesakno iman-iman. Mancing boncos kabeh bolo belas ora katutan. Kali tempuran bolo iki jenenge. Kau kalian iki mbiyen sejarahe koyo pol akeh ban. Iki mbiyen sadurunge bodho njukoki banyu ket sumber-sumber sing adoh. Iki mbiyen dikeki kali bolo. Adus ki ning kene iki lek dipangan sejen neh ket kaline sejen. Terus gadus. Ha, kae lho lek bola jan sitok nyenil. Lho. Boncos kabeh. Jatah remuk bola lek ini. Iki kali iki jembar. Tapi bodo anu ya sing hati-hati. Do yang kalen. Magane kalene pas banjir banyune asli hampir teko kono lho. Ke Tegalan iki lho tilake koyo ngene iki.
Iki banyu amber iki. Semene iki. Iki banyu amber iki. Resik-resik iki banyu amber. Kane lek anake serarep yang kalen ke pengingen aja oleh lek ora nang sing bature gedhe. Iki koncone iki tenang oleh iki. Tidak diragukan lagi. Ya bolo aja lali di subscribe channel-e. Mudah tekil panggan. Kontene ngeplok harian ya sing ngah kadang eneng coblok ya coblok, pas eneng mancing golek hiburan ya mancing. Kadang ya dolan terus ngendi-endi ngono pas gelem. Pas ndek duit maksudnya. Pindah lokasi ene ping 5 ya panggah rek ning bolo iwake. Kantek ya bangka. Info iwake sing akeh ngendi bolo ning jero kolam ya mestine. Mancing ora oleh. Ane lho bolo keindahane ning desa. Ya ampun, ya ampun. Manalah iwak. Sarebutan bolon kene. Mah, udan deres. Iwake padha gelem metu. Sepil oleh, Dik. Weh. Oleh sitok boloko ya bangka pokoke. Iki piye iki? Delok oleh, amin. Lho bolo oleh sitok garing pisan. Ya Allah. Piye iki oleh sitok iki ngentek kok ngene. Jan rah. Sore ning urip-uripan. Kalau jalan yang subscribe channel udah deket, udah lali. Sama aja dan dapatnya tadi gimana? 9. Aduh. Iki jane umpane ya wis cacing lho bola lho. Umpan iki cacing. Lho, iki cacing umpane. Iki kok ora ana sing gelem mangan iki nyapo? Oke bola lek delok videoku sarane nganggo resolusi sing 480 ke atas ya, ben luwih bening. Nek sak sore 480 ya ngono kuwi elek. Kurang jernih. Regane pengeditane kurang sempurna. Urung iso sempurna sik latihan pemula bola. Pemula nge-YouTube. Mangkane tulung supporte gen saya canggih nggih video-video sing sak lanjute. Kurang piye lan piyene ngono. Tulung diwarai, aja malah dibully ya. Di komen lho bola. Pokoknya los. Siapa saja boleh komen.
golek hiburane mancing delalah ya ora oleh iki piye iki. Tegeke biasa bolo, pring gading. Cos boncos. Iki senek jam 6. Mulih ora oleh bolo. Kok ne ya 11-11an tenan iki. Ora katutan. Lendi mangke. Oleh kae. Lah kuwi lho. Wong papat mancing oleh loro. Ya, Bang Pi. Mulih bola iki wis meh Allahu Akbar. Jam 6. Meh surup. Tak bulan baleni sing penting aja lali di subscribe channel-e ya. Pemandangane lek ning desa ya lumayan apik lho. Alah keblu weksisan sikil kuyung. Oh, yang ini iki oleh ndut. Nah, sawah apik to bola teras iring. Sing liwat kene yo perlu hati-hati. Gane dalane angel. Nikung. Lek pernah udan lunyu. Lunyu tenanan. Iki sidane. Ora nggo pedah bola, yang pedah sing ndawur kono ning omah tapi. Wis yo, bola. Aja lali pokoke bolak-balik tak kon subscribe channel-e. Aja waleh-waleh. Bolak-balik sangka aku ya. Oke bola. Akhirnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seminggu.